Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billah il aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng sagunging para sesepuh ini sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas saha legda ing pitutur, para pangemban-pangembat pangembating praja satriyaning negari pinangka pandhap-pandhuming para kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan, saha para alim, para ulama, saha para kiai ingkang tansah kawula tenggo-tenggo sabda pangandikanipun ingkang satuhu bagya mulya. Panjenenganipun ingkang hamengku gati inggih menika Bapak Sukris dalah Ibu Eni Kustiana saha sakeluarga ingkang tansah kinebekten. Dumateng para bapak saha para ibu, para tamu, kadang muda werda kakung putri sedaya ingkang sampun nampi pakurmatan, monggo kita tansah nyuwun kanthi puja saha puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun paring welas saha asih, paring taufik sarta hidayah lan inayah sehingga ing kalodhangan siang punika panjenengan tika sedaya saged sowan rawuh wonten ing dalemipun Bapak Sukris dalah Ibu Eni Kustiana kanthi wilujeng kalih sampikala. Amin. Sholawat sarta salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunggaling nabi lan rasul ingkang badhe paring pengayoman, paring pitulungan dumateng kita sedaya ing benjang dinten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Para rawuh, para lenggah ingkang satuhu kinebekten, kula sak kanca ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan tika sami pinangka duta saraya utawi mangku jejibahan saking panjenenganipun Bapak Sukris dalah Ibu Eni Kustiana. Awit tiyang sepuhipun kekalih badhe buka krama putra ingkang asilih asma Nakmas Mokamat Nali Nasikul Asrof. Menika putra namung setunggal kawastan putra ontang anting. Pramila siang punika badhe dipun ruwat, badhe dipun guak pasukertanipun. Mugi-mugi panjenengan tika sedaya paring doa restu saha pangestu dumateng keluarga Bapak Sukris sekalian garwa anggenipun boga krama pikantuk sih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Suci. Mugi kanthi winantu suka ing basuki rahayu kalis nirhing sambikala.
Dene siang punika sampun dumugi titi laksana wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat. Dongeng cariyos pangruwatan siang punika mbok bilih wonten kekiranganipun kula sakanca nyuwun agunging pangapunten. Dene cariyos dongeng putra namung setunggal ontang-anting badhe dipun aturaken kadang kula pentul wekdal saha sasana sumangga kawula semanggaaken. Sampun tatas titik tetes pas anggenipun ngutarake Kakang Tembem. Rene ngepas dinten Setu Wage kirang langkung tabuh setengah siang menika setengah sekawan menika rene sedaya ingkang sampun dipun aturake Kakang Tembem sampun cetha gamblang titis tetes. Mboten sanes dinten Setu Wage menika badhe ambujasokane putranipun setunggal. Ingkang nandhang Sukerta putra tunggal mitra tujare wong Jawa nika nandhang Sukerta ontang-anting. Pramila ing mriki badhe karwat saged slamet putra ing kedua dados putra ingkang saleh amin Allahumma Amin. Dos pundi wonten putra setunggal kok diwistani ontang-anting. Larahipun dos pundi? Pramila ing mriki kepango badhe ndongeng ing wedhar dongeng menika kula ing badhe mendharake dongeng. Nggih. Kakang Tembem. Kepiye, Dol? Sing jenenge Bathara kala semana kae tegese ora anake manusa. Dadi ora anake manusa. Coba wedharake sejatine anake sapa, Dol? Nalika semana kae titis saka Gunung Srandil. Pleteke Gunung Srandil judule kewan loro gajah putih macan putih. Goleki wong tuane nek Begawan Aklimaya lek ngarani kae dheweke ora dilairake saka guwa garpane manusa ki ora. Pleteke Gunung Srandil judule kewan loro gajah putih karo macan putih. Oh, dadi kaya ngono. Gajah putih macan putih golek wong tuane ketekel ketemu karo Begawan Aklimaya pasrah bukan pati uripe dipasrahke karo Begawan Aklimaya. Nek kowe pasrah karo aku dina iki kok aja nganggo jeneng gajah putih macan putih. Diweki jeneng apa, Dol? Dina iki sing kowe tak jenengi gajah satu bondo. Oh. Sing macan putih dijenengake Gembong Kamijaya. Oh, kaya ngono. Gembong Kamijaya dilarame ngetan bener parane ketemu karo Mbok Rondo Dapan. Heeh. Saka Iludaya dheweke matur. Gembong Kamijaya nek titis saka Gunung Srandil tumeka nek Mbok Rondo Dapan mung saperlu kepengin nyuwita. Oh, dadi kepengin suwita. Kono banjur Mbok Rondo Dapan paring wangsulan. Piye wangsulane? Wangsulane Mbok Rondo Dapan semono kae nek kowe kepengin nyuwita ning kene Gembong Kamijaya, rupamu ya gegilane kaya ngono. Tur lagi ae aku susah mikir aku anakku Damarwan Sasaka gatur kabeh aku karo Dewi Skateci putrine Sang Prabu Jayakusuma Jayamurti saka Kediri Muteran. Kowe dina iki tak kongkon ngaturake nawala ning Kediri Muteran kang supaya putraku Damarwan Sasaka besok kelakon dhaup karo Dewi Skateci putrine Sang Prabu Jayakusuma Jayamurti. Gembong Kamijaya sagung Gembong Kamijaya saguh ngaturake nawala ning Kediri Muteran. Dampyak ditotake kabeh bala wadya balane kutu Walatoga. Sawise temeka nggone Kediri Muteran ketemu karo Sang Prabu Jayakusuma Jayamurti. Iya. Kono matur, Mbak. Nek kula menika dipun ustani Gembong Kamijaya. Sinuwun. Lemara mriki menika kula badhe ngaturake nawala kraton kula niku dados serayane Mbok Rondo Dapan sing ludaya. Nawalane ditampa bersurat kekajengan atau surat lamar iki, surasane nawala iki. Damarwan Sasaka putrane Mbok Rondo sok Dapan kepengin ngayunake putri Dewi Skateci. Nek ngono ora surat penglamar iki. Sawise ngono, Mbak. Piye? Dewi Skateci diundang. Oh, diundang. Genduk Dewi Skateci coba maju rene. Iki ana penglamar saya ludaya karo Damarwan Sasaka, nek kowe gelem kandha nek ora gelem kandha. Dewi Skateci matur. Mature kepiye, Dol? Keparowa matur Rama, sampun sumpah prastaning penggalih kula Rama wiwit timur ngantos dewasa. Ing benjangipun mlayu kula kelampah dewi ku dene priya Rama, kula kagungan panyuwun. Heeh.
Panyuwun kula mboten teges Mas Picih Raja Blur donya kang kathah mboten. Tiyangipun bagus nggih mboten. Sinaosa niki tiyang parat, sinaosa niki tiyang awon rupinipun. Menawi ingkang saged ngaturake tiyang cemane ruka sekembaran pentul kali tembem. Suwanake mriki kangge kudangane kula nggih kangge gapura utawi tekan. Menawi boten saged kula boten saged anglapan. Oh dadi kaya ngono panyune. Nggih Pak kami Jawa krungu suarane desa Sekarteji kaya ngono. Sago golek pentul karo tembem budal pamit ana ing Kediri Muteran. Ya. Munggah gunung metu jurang mlebu alas metu alas anggone golek pentul karo tembem. Pogasane mlebu alas Setra Gondo mlayu kepethuk karo pentulan tembem ditakoni. Nek tak sawang kaya kawujudan iki wong loro iki pentul karo tembem. Nek nek kabar sing tak tompoke pentul karo tembem saka negara Mesir sandangane saro ireng kulite ireng. Irunge mengke mentol tak waspadakno iki ya kisana kowe nek takon pentul karo tembem ora kleru ya aku pawongan sak bali sapa kuwi kisana kowe nek takon aku iki ditepungake Gembong kami Jawa dadi serayane Kanjeng Sinuwun Jayang Kusuma ana ing Kediri Muteran goleki kowe kuwi lah nek wis ketemu ngene iki nek wis ketemu kaya ngene iki dina iki kowe kudu anut aku taswanake Kediri Muteran pinangka kanggo tumbal ana ing Kediri Muteran kanggo kudangane Dewi Sekarteji uga kanggo gapura kiwalan teken ana ing Kediri Muteran nek kaya ngono aku ora gelem lho wong menungso kok arep kanggo tumbal aku mah ora gelem perang batah Iya sawise perang bantah Dol ora ana rampungane adu kadigan adu blet ora ana kalah menange Pendol karo tembel saka negara Mesir kelingan depi andel telu sirep bikondoro putih glenggung lanjang suraku disangut dipake kabeh sak punggo-punggane gembong kami kalah kabeh njaluk ngapura njaluk ateges manungkul karo pendol tembem nek dina iki kowe wis njaluk pangapura gembong kami Jaya nek sing jenenge kaya kowe ngono tumindakmu isine senengane ganggu karo wong-wong aku kuwatir jeng nemu wae gembong kami Jawa gembong gedhe Jaya Weluk tak kira besok karo wong-wong lumrake uripe wong-wong kaya ora padha tentrem mulane nek pasrah bokokan karo aku kowe kudu anut aku dina iki ilang ngono jeng nemu gembong kami Jaya dieling-eling mulai dina iki nganti akhir dalan ora tak jengake gembong kami Jaya nek tak tambah silih Raden Bathara sawise gembong kami Jaya diweki jengen karo pentul tembem arane Raden Bathara Kala dhewekne ya nrimo gelem Dol gelem oh gelem Bathara Kala gelap sayuta gelem ning dipikir-pikir Bang rina bengi-bengi rina Bathara Kala jebul-jebul duwe panyuwun dadi nyuwun bebono panyuwune Bathara Kala kae ora liya sing dijaluk Bang rina bengi-bengi rina suguhane daharane pakanane ora liya didhisik pepadam ibu kok manusa kae rak malah bebayani banget ya Dol ya ning semono kae Mbak senajan abot kaya apa panyune dituruti karo pentul tembem ya ning diatur diakal lah dek ngatur ngakal kepiye lek ngatur lek ngakal kowe bakal tak paringi 12 tak bagi rong perangan Bathara Kala sing rong perangan dibagi piro sing saperangan 7 sing saperangan 5 lah sing saperangan 7 karo 5 kalau pentul tembem ngarani didokok ning apa Dol nek sing 7 kae arane dina nek sing 5 arane pasaran oh pasaran rikesane dinten 7 pengenan gangsal mula kakeninan besok lakon dadi rejane zaman nek nganti ana nindakake kajatan aja nganti ninggal dinten 7 pengenan gangsal mergo dongenge kaya ngono zaman biyen lah 5 karo 7 12 kae sing durung diruwat kena kok ganggu ning nek sing wis diruwat lah iki aja pisanane kae tetenggorane tondo tandane sing wis diruwat janur kuning omah pojok papat benang lawit sing krake omah kares teges wis di Purwakala wis diruwat ya aja pisan coane sawise ngono Bathara Kala kon bali ning papane entan ana tunggana taun ana widana nek nyati ana nandang seketa 12 cahya kebagi rong peran 5 karo 7 kae durung diruwat kena kok ganggu nek wis diruwat aja pisan-pisan wani
Oh dadi pesene kaya ngono. Bali papane lah Bathara Kala. Bathara manggon beng tentrem. Ae lerem anggoning manggon. Banjur Penthul Tembem Manggrahita ya to. Grahita. Manggrahita kae babat alas ning pulau tanah Jawa ana ing alas Citraganda lumayu. Penthul Tembem saben dina nek awan kepanasan nek bengi kudanan lan katisen. Iya. Penthul Tembem banjur gawe rompok. Gawe rompok. Gawe gubuk saka kayu alang-alang ing tengahing alas Piturute ya. Citraganda lumayu. Bareng dheweke wis gawe rompok, rumangsa tentrem, ayem upama turu ya ora kudanan, ora kepanasan. Ning Penthul Tembem Manggrahita. Grahita. Mulane kena gawe adat Jawa nganti saiki. Sakwise dheweke gawe rompok, turu tentrem ayem, gawe ndokok sandang pangan ya ora bakal kudanan. Saben dina ki ana prenjak. Ganter sing ana ing sisih kiwa tengen omah. Penthul Tembem Manggrahita bisa nek ana janji zaman wong urip sing ning Jawa. Nek ana prenjak kok ganter-ganter sisih omah kiwa tengen sedina rong dina mesti arep Kaya ana tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mula sanepane wong Jawa biyen iki pancen ana kasunyatan. Kasunyatan. Cilik aku nek ana manuk prenjak guanter-guanter ning sisih omah mesti arep ana tamu. Nyatane ana tamu tenan. Ning kasunyatane ana. Lah niki rek ning ana biayi dol sing suwan ana ing rompokmu ya to. Iya, iya. Kowe karo aku durung tepang apa sing dadi pangunek-uneke aku dhewe ya ora ngerti nek ana perlu. Lah saiki tak tekonane. Takoni. Nyuwun dalem sewu Bapak. Panjenengan menika dipun paringi asma sinten? Bapak Sukres. Saking tlatah pundi? Jati Kulon. Jati Kulon. Karaya-raya rawuh wonten ing rompoke Penthul Tembem menika wonten wigati menapa? Nggih mesti ana perlu nggih. Badhe nyuwun pitulungan kalih jenengan. Nggih. Badhe mbak sengkalane putrane kula ingkang asma Muhammad Anjirul Asrof. Nggih, putrane pinten cacahe, Pak? Tunggal. Oh, mung setunggal sarasan. Nggih menika ateges putra ontang anting. Nggih to mboten wonten tunggale. Oh. Tol dadi bapak Sukres. Sukres iki karaya-raya rawuh ana ing rompokmu lan rompokku ki njaluk tulung kon guwak pasukertane putrane mung siji yaiku anak ontang anting. Nggih Bapak Sukres rening panjenengan sampun paring dawuh kalian kula sak kanca niki pari kedah kon ngruwat putra panjenengan sawektara wedal putra panjenengan dadi anake Penthul Tembem. Mergo badhe dipun ruwat. Mangke sak bibarepun ruwatan putra panjenengan kula wangsulaken malih. Lan ugi kaping kalihipun mangke panjenengan nggih kula undang mriki malih merga ana syarat lan sarana sing wajib dipun aturaken nggih. Rening kula sampun cetha sampun gamblang monggo Bapak kula aturi wangsul wonten ing dalem. Kowe wis ngerti dhewe. Ya ya. Apa sing dadi ature Bapak Sukres? Sukres ya. Wis nempokno anake marang kowe. Ah iki malah ning kene. Iki sawektara iki dadi anakmu. Tanggung aku anakku. Nah. Lan kowe karo aku kudu gawe cara kaki. Gawe cara. Penthul Tembem. Carane? Carane kowe karo aku kudu gawe jengen samaran. Oh ngono. Aja nganti sengkala kowe ngerti nek iki jengene Penthul karo Tembem, ya toh? Ya ya ya. Supaya sengkala ora arti sejatine kowe karo aku iki Penthul Tembem. Kalah karo aku tak wanti-wanti janji. Kowe jenenmu Penthul tak gawe jengen samaran kaki legeye. Kaki legeye. Sing aku Tembem gawe jengen samaran nini legeye. Lah wis jumbo saka kahanan to. Lah putramu siji iki. Reneng kowe karo aku diweki jengen samaran. Disamarake sisan. Putramu kakung iki mung siji kei jengen samaran. Supaya sengkala dak Oh, reti. arti tenan wis kerto. Lah iki adik Muhammad Nalitul. Nggih no? Najirul Asrof kei jengen samaran Joko Jelogor. Miturut dongenge wong Jawa zaman kakek moyang. Kowe karo aku
kabeh-kabeh kawula sing cumandha ning pulau tanah Jawa sejati niki di sedulur papat 5 wujud kang aran Supiyah Amarah Mutmainah lan Ngalwama. Oh iya iya. Iku sing ngreksa jiwa ragane wong-wong sing ana ing pulau tanah Jawa sing bareng sewengi laire kalamun sedina ya bareng sedina air. Nek wong tuwa mbiyen ngarani jare Kakang Kawah Adi Ari-ari yaiku sejatine sedulure tuwa 5 wujud Joko Jlagur. Ayo diundang rong papan kene kaki legeyek supaya dhewe ngerti nek sedulure nom ki bocah lagi nandang sengkala. iya. Beng diawat-awati ya toh beng ora diganggu kabeh para sengkala. Kalau to demit. Ayo ditekakake nyuwun marang kersane Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Sedakep semulukutu mandeng pucuke grone ya ana sanga. Napas lepus lekade lemah bal kaping 3 nekake dulure tuwa si Joko Jlagur. Amarah lu amah Supiyah Mutmainah judul teko nger yo. Lha iki sedulure papat Supiyah Amarah Mutmainah Ngalwama wis cemepak ndero ning papan kene. Saiki ditekoni nek wis mbok tekoni kei kewajiban. Nah, Bener. Nek titik sandangane kaya jamian. Wah. aja gumun. Gune Mendring urung lunas. Wis lunas. Heeh. Ane ana paketan kaya delak-delik nek narik. Tak takonane. Heeh, swara nganti arek bedina mah. Ger Amarah lu ama Supiyah lan Mutmainah. Sakwise ku tak tekano rentek awake mangan enak. Parek ora. Tak ganti sandangan sing anyar-anyar ya ora. Mung dina iku mung betek aku takon kowe kabeh. Pitakone kaki legeye nil geger. Jawab kanthi jujur nek iya ya nek ora sakup nek ora sakup kondo ora sakup. Ngepas ing dina Setuwagi kulang tabuh 4 sore iki. Kowe ngemas dulur anom si Joko Jlagur apa ora? Nek kowe nyata-nyata ngakoni duwe saurane aku njaluk buktine dudhe ngono to ndi piyaine. Ayo. Nah, salah sijine nepungake. Ayo tepungno sedulur Aja mono. ngomong tok. Nah, Niku Bapak Kris Joko Jlagur iku Ibu Eni. wis jebule reti Lho reti wong ndek niki sing reksa jiwa ragane saben dina ya mesti apal to, Dul. meletak todi kaya ngono. Ya, heeh. Nek wis kaya ngono nggih kadang manep Joko Jlagur kene nandang Sukerto kena daren bocah untang-ating tegese anak tunggal tanpa duwe ruang. Dina iki dheweke nandang Sukerto saurarane dadi cengkraman sekolah. Bisa selamat bisa wal nera kok ring rewangi sebab kowe dulure tuwa sing bisa macala putra macala putri gedhep netra. Ya, mulo nek kowe ngakoni duwe saurarane bocah ke jagane nomah pojok papat. Anggone lungguhke dampi ngono ki wetenge. Aja nganti pisah karo awakmu sebab bocah kae nandang Sukerto. Nek kowe sagut tenan ora kesuwen enggal ditindakno mangkat saiki. Ayo budal. Illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dielinge wis wajine padha nindakake adat restu mandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama limang wektu tansah kudu dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar sholat saya nyegake tidak mungkar maghrib lan isya jagepe prayogane ditambah sholat sunai Joseph Jono iku
agama eling ana ing donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok muga suwarga budale sedulure papat Joko Jelagur ya wis mbok perintah mbok kon jaga pojok omah papat kon wis ditindakake wis budal dhewe lah saiki ngene Kaki Legeye kowe saiki iki duwe tanggung jawab duwe anak siji kang aran Joko Jelagur iya ya kowe aja enak kapianak banjur ora gelem nyambut gawe kamangka kowe duwe tanggung jawab ngurmati bocah ya toh mengko gek nek ngelek ora bisa mangan banjur kowe kepiye dadi wong tuwa ketuta karo bocah lah iya kudu bisa tanggung jawab nyukupi keluarga mula kowe kudu nyambut gawe golek sandang pangan nyambut gawe apa wae sing bakune kowe iki bisa selamat untuk guna kaya untuk rezeki ya disyukuri ya toh aku nyambut gawe nene mau arep takon sebab kok Joko Jelagur dikalungi janur kuning karo Bapak Sumati. Oh, kono to. Janggane Joko Jelagur kok dikalungi janur kuning. Iku nek wong Jawa kena kanggo syarat lan sarana. Oh, ngono ya. Senajan blarak, senajan janur. Tetembungane wong-wong iki janur. Janur pinangka cahya. Cahya ki ora padanging sengenge, ora padanging rembulan, ora padanging lampu. Ning cahya ki padanging ati. Ya toh, padanging pikir. Nek padang ati, padang pikire wis resik, insyaallah dadi bocah sing apik. Amin. Ya toh? Kuning. Wong urip kudu nek wis duweni ati sing becik, ati kang resik, kudu bisa menengake rasa. Iya. Wong urip kok ora duwe rasa, pangrasa. Ya toh? Sanubarang ya ngawur uripe. Iya. Mergo tata rumangsa ora dienggo, ora duwe. Ah, mula saka kuwi janur kuning senajan godhong blarak nenek Gusti Allah Taala ngijabahi ora kurang dalan ana unen-unen godhong kates wae kena gawe legane weteng kaya ngono gawe ning kersake lah iya menawa kabeh ku sumedining Allah sadurunge kaya ngono nene wong aku arep pesen sebab bocah kae rumangsa ndak Sukerto aku rumangsa Wasumelang iya mbok menawa ing menggone kene ana apa-apa saja ning akhir ini nek kowe kepen nekake aku senajan to aku aduh saka endi parane engko nek nyambut gawe bakal krasa watone kuwi jejeg lemah abal kaping terus sawetara jambekan karo jawab Kaki Legeye aku aja enak kapenak nyambut gawe ning paran kowe tak aturi bali ning omahane beboyo aku bakal krasa kabeh apa sing dadi aturmu bakal tak estokake Kaki Legeye wis kaya ngono tejo nganteng saka lolotan sawangi Kaki Legeye Assalamualaikum Waalaikumsalam Kaki Legeye nyambut gawe golek sandang pangan aku dipasrahi marang putrane Joko Jelagur yo tak rumatane
Engger Supiah amarah mutmainah lan kowe ngaluama. Sawise kowe iki diperintah marang kaki legeyek kang supaya njaga omah pojok papat. Lho kok malah-malah kowe meraki aku kabeh do kumpul ning papan kene, kowe padha nangis drengingi. Sejatine ki ana apa? Nek kowe diganggu marang liyan, ya toh, ra ya kowe kan ya iso. Ning yo gene kowe kok do nangis ana ing pengarepanku, nek tak sawang katon sedih, katon ngresula. Apa to sejatine sing gawe sedih rasane atimu, ngresulane rasane batinmu? Kok nganti kowe do nangis? Nek tak sawang tok nangis ki nangis garingan. Ya toh ora metu luwe. Ayo matur. Ana apa sejatine? Joko Jlagur piye? Ilang saka omah. Banjur rasa tanggung jawab ning ndi? Kowe kon ngreksa ngopeni bumi klarase Joko Jlagur, aja nganti ana sengkala sing mlebu ning omah. Ya gene kowe kok nganti kecolongan ketrucut. Sedulurmu mung siji Joko Jlagur, banjur lunga saka ngomah. Sejatine sapa sing nyidra kowe padha ora arti. Lah ngene iki kok nek kaki legeyek anggone nyambut gawe Bali tekon marang anake Joko Jlagur, ning kasunyatane ning omah ora ana. Wurung ra wurung kowe didukani marang kaki legeyek. Nah saiki ngene, eling ing sakjroning atiku nalika kaki legeyek arep nyambut gawe, perintah pesen tarik-tarik marang aku. Dheweke mbuh gawe golek sandang pangan. Yen ngomah ana bebaya, aku kudu kon ngundang jengene njejeg lemah kaping 3 ya ta nyuwun marang kersaning Gusti. Dheweke atine krasa. Nek atine krasa mesti dheweke bali. Kabeh apa sing dadi perintahe kaki legeyek bakal tak estokake. Kaki legeyek bali yo kaki ngomah lek ana bebaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumangsa gawe teko ning sadurunge atimu ya kaki legeyek. Masa bungah masa seneng ya. Aku matur nuwun banget rene kowe kita undang atimu krasa. Kowe delalah bali ning omah. Bali nini ya. Lah mesti ana tandha pitakon yo gene kok aku mbok kon bali. Kamangka durung sawetara suwe nggonku golek sandang pangan nyambut gawe. Ya toh? Pancen bener ya. Nah, sadurunge aku matur Kang Prasaja kaki legeyek. Ya matur apa matur. Disarehake atimu luwih dhisik. Iki wong Nek wong kuno biyen jare ngene, teko-teko jebok waduli setan ijeh nemplek. Pancen bener. Bener. Teko-teko kok diwaduli barang sing ora bener. Wah sing ora karo-karuan malah muring-muring. Akhire dhewene emosi. Mas cucor. Nek wis emosi, wurung ra ruwung duwe penyakit ludira inggil. Ludira inggil ki apa kok ludira? Darah tinggi ku lho. Darah tinggi ya dipasakno barang. Lah lek wong Jawa dibacakno. Foto karo jati-jatik ngono kuwi. Kowe wis sareh atimu. Wis sabar. Nek wis sareh atimu wis adem pikirmu aku tak ngomong. Ya coba ngomong apa. Sakwise Supiah maramut manan ngaluama mbok perintah. Nalika kowe urung nyambut gawe. Iya. Kon jaga pojok omah apa-apa. Bener. Wis dileksanakake. Apa sing dadi perintah? Ora kurang-kurang le jaga. Aku tuku gula wentah ngopeni marang putramu Joko Jlagur ya ora kurang-kurang. Iya. Ya to jenenge wong ning omah ki ancen duwe rasa tanggung jawab. Tanggung jawab. Ngopeni bocah ya ngopeni omah. Kudune kaya ngono. Nanging ora arti sangkan paraning dumadi.
Kaki Legayek, putramu Joko Jelagur dina iki ilang saka omah. Ilang saka kene iki. Yo. Dadi aku rumangsa sedih, rumangsa pikiran. Yen anakmu lunga saka omah ora ana sing padha reti, banjur kepiye? Lah mula kowe karo aku kudune manggrahita Kaki Legayek. Iya ya. Ayo padha jumangkah, padha budidaya. Kabeh menungso nek gelem jumangkah lan budidaya usaha, insyaallah Gusti Allah taala ngijabahi. Iki mumpung ijono sedulure papat. Joko Jelagur. Iya ya. Diperintah dikon ngupadi sisik melek sapa sejatine sing nyolong marang pu yaiku Joko Jelagur. Kaya ngono nene. Nek tak pikir panci bener aturmu nene saora-orane dina iki wilane budidaya, usaha ben bisa bali kanthi wali jati jani walaya kaya bocah wingi-wingi meneh ya. Ora-orane bocah kita sithik karo supaya wujude kaya dhewe basa alus. Sing bisa nyekel sisik melek sing nyidra kadang anom. Mbok menawa iki bakal sing nyidra iki basa alus dhewene ora ngerti sebab dhewene badan watak model misa lumrah. Iya bener Kaki Legayek. Dina iki yo ora kuwi tak tempohi ger. Teko orane lunga orane balik orane saka kowe kabeh sebab kowe mau sing tanggung jawab. Taunana Windanana. Bali-baline lo gandengan karo Joko Jelagur aja dibali. Ora keser mangkat tak tunduk. Ayo Ger. Ayo mulai. Sakwise sedulure papat Joko Jelagur supaya amarah mutmainah ngalwama mbok kon ngupadi ana ning sisik melek ning kasunyatane bali-bali nggawa bandan kewan kang gedhe. Mbok menawa iki Kaki Legayek. Nek tak kira pancen iki nek nitik katuragani kewan iki mosok cubriya. Mripate sak terbang amban cangkeme sak sumbung sumur. Ger amarah alwamah kowe lan mumainah. Sawise ketakon jule kadang malah ora bisa. Malah bali munggo badan kewan suwene gedene kok aturake karo aku. Aja niki ger. Bisane bocah iso metu kanthi slamet waras. Ora-orane go garbane lebonono sing supaya bocah bisa metu kanthi slamet. Yo lebonono. Kaki Legayek Dalem rening ing pengarepanmu iki kewan kang gedhe. Kewan sing katon gegirisi. Ning kewan iki aku yakin iso tata jalma kaya menungsa lumrah. Mulane dangonono takonono sing kanthi gamblang mbok menawa iki sing nyidra marang putramu Joko Jelagur. nek tak kira pancen iya. Sing cetha terwaca aja nganti nuwuhke tampangsuh. Iya. Anggonmu takon pinakon marang kewan kang gedhe iki. Aku tak nindakake pakaran lan jiban ana ing mburi. Kowe tawaki pangestumu muga slamet kowe ngadepi kewan kang gedhe iki. Ya pangestune. Ya tak pangestuni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek nitik katuragani kewan iki pancen bener. Oh. Pangandikane Nini Legayek kae nek tak sawang wujude gegilani mripate sak terbang-terbang ambane cangkeme sak sumbung sumur. Untune rangah-rangah wulune gimbal. Najan apa kewan. Padha-padha titahe Gusti Allah sing duripna ning donya kae sing paling kuwasa ki manusa. Nek nganti manusa ora kuwasa tak kira ora nganti manusa sene brahe. Cilik-cilane gorem semut nyokot lor apa dene kewan rutu rang-rang apa ora ngetekno wong nek jan manusa kira kuwasa. Aku ora bakal gigrik wulu kalong ora bakal mundur sak jangkah ngadepi dapure kewan iki. Aku ora bakal ya mundur sak jangkah tak takonane nek utawa tantange nek dheweke wani karo aku. Bismillahirrahmanirrahim. Tejo-tejane suleksana kang katon. Di sana anggon lunga satoso sang sire perek sak dhuwure perek. Gajel kaya dening nikil malang kok diondok. Nek pancen kowe tedak semar bisa matur saka dipinangkan ngarep dadi aran.
nganti gawe cengake wong anggere keplai sarang tunjang sebab ngerti gambarmu kangge gilani kaya ngono ki Sarah. Pitakonku kang pungkasan. Nek pancen di papan dunungmu panggonamu. Nek duwe kekarepan apa sing kok karepake? Nek kanthi bisa ngomong jawab kanthi jujur. Aku kang dadi pepalang. Ayo dina iki aku takon karo jawab kanthi jujur. Lah keparat kowe. Inna wa ma sabirin sabar kasane Tuhan. Ayo jawab kanthi jujur. Duh. Jagat. Ya. Dewa pangwasane Gusti kang gar jagat. Tambuh lawan aku kowe. Takon jeneng. Katero. Durung ora lagi iki aku. Wedi kowe nyawang. Nek nite rupamu gegilane aku wedi karo kowe. Jajal rungokke kupingmu lek nomor. Wah sembrono ngelek-ngelekno mata ayo. Yen pancen iki durung ngerti aku. Sapa? Sing ngadep ana ngarsamu iki. Sapa? Kena sing dari Bathara Kala ya iki wujude. Weh to Bathara Kala. Layak-layak nek ana wong Bathara Kala wedi kasunyatan. Gambare gegilani banget iki to jiri Bathara Kala. Lane kaya kucing ngene re Bathara Kala rupane re. Ya, najan apa kewan. Aku ngarep ngandhake galak kaya apa kewan. Bathara Kala. Ana apa? Nek dina iki aku takon jawab kanthi jujur Bathara Kala gelap sayu. Rumangsa aku susah ngene sedhi awet aku duwe putra siji arane Joko Jilagur. Bebasan cilik angklek-angklek durung suwe anggone ngklek-klek lunga suwe papan kene. Tak goleki tekan ngendira ketemu tak takokake tangga teparu ngalor ngidul nyetal lor ki lunga Joko Jilagur. Pungkasane kok sedulur itu. Amarah lu ama supiamu metak aku golek uga ora bisa nemokake. Baline sedulur itu amarah lu ama supiamu menah. Kowe diaturake karo aku dina cetha. Sing tak dawuh Nyidra putraku Joko Jilagur kowe Bathara Kala. Ra banget silaki. Kowe to. Bathara Kala. Ana apa? Nek dina iki kowe cetha sing Nyidra putraku Joko Jilagur. Tah mongko bocah kae bebasan durung ilang pupuk lembuyange kowe wani sembrono gaglak utawa nyolong. Aku njaluk dununge. Nek larae dunge kaya apa, nek ana critane kaya apa, sejarah-sejarah ngopo. Ayo. Ya, nalika aku isih cilik. Jenengku Raden Gembong Kamujaya panutan wong saka Gunung Serayu. Iya. Anggonku Satrasa sang sire pereng. Uta sak den pereng. Ganjil kaya dene iki kan malah kaya dene ngondo. Iya. Wong sak aku duwe panjaka. Apa panjakamu semono? Yo kuwi aku abot lemban dae Gustiku Ndamar Warna nang Kalodaya. Oh ngono. Dheweke gandrung kapirangung marang Kesuman Ngayu Dewi Sikartesi putrane Prabu Kesuma Jalimurti ana ing Kediri Mutran. Rehne wong aku dadi serayane ana ing Kalodaya. Banjur aku golek Dipati Pendhong Katembem. Ketemu ana ing Alas Kedhung Magleng. Nang kono Dipati Pendhong nibakake sirep Brigananda wewe putih dudu gemuling. Sekabehane kutu-kutu Walangataga, Jembri Prayangan, Gendruwo, Klengklek, Bulbul Panaspati. Padha lumpuh danane. Rehne wong aku nedak semur mesengadu. Banjur aku disumbari Dipati Pendhong Katembem. Bisa ngilir perang catur sehingga perang pupuh. Wondene Dipati Penthul bisa meruh pengapes aku ning sadengalakan. Banjur aku rumangsa kelingan yen diwangsit dewa kamud ben mati. Doli, kowe besok yen wis akhir dewasa. Bakal mlipeke wong kang gedhe, bakal musi wong saka tanah Mesir. Ampreh becike pasrah bengkukan. Sawise aku wis pasrah bengkukan, aku ora duwe jeneng Gembong Kamijaya, nanging aku duweni jeneng Bathara Kala. Sing jenengake Bathara Kala sapa? Mau Penthul Antebem. Kowe gelem jeneng Bathara Kala? aku gelem jeneng Bathara Kala. Nanging apa? aku njaluk tadah kala mangsa sing titise Bapa Adam lan Ibu Ka mengkono. Weh, titise Bapa Adam Ibu Ka teges manusa-manusa kae. Semono kae diparingi Penthul karo Tembem. Dek rika semono diweni 12. Diparingi 12, akeh men. 12 mono dibagi ana rong perangan. Diparingi 12 dibagi rong perangan, sing sak perangan 5, sing rong perangan 7. Weh, pinter wasis netepi dinten 7 pekenan gangsal. Bathara Kala. Ana apa? Kowe ngandhake diparing memasan Penthul karo Tembem 12 cahe kebagi rong perangan 5 karo 7 kae. Rene dina iki
Kowe tuwa kituan jam dina lan sasi aku njaluk jlente. Siji cacah iki metu ngopo, sing loro cacahe 7 dununge ngopo. Ya, tak dunungake sing sak perangan 7. 7 dhisik manggon dina ya. Kalamu nunung danak 5, cacahe kok lanang kabeh. 5 cacah lanang kabeh. Kena sing dari Pandhawa 5 kuwi wajib dibuat senggalane. Semono kae janjine pendol nek durung diruat. Ning nek wis diruat kok aja pisan-pisan wani. Loro. Lorone kalamu nunung danak 5 wedok kabeh. Iya. Kena sing dalani barisan Sri Kandi. Kuwi wajib dibuat senggalane. Jangkep oko kaping 3 Bathara Kala. Telune kalamu nunung danak loro. Lanang kabeh kena sing dari uger-uger lawang. Kuwi wajib dibuat senggalane. Papate Bathara Kala. Papate kalau menung anak loro wedok kabeh kena sing dari kembang sepasang. Kuwi wajib dibuat segalane. Jangkep oko kaping 5. Limane mbok nonong meteng. Lelek kene tengen dalan utawa nenge pasar. Iya. Kuwi wajib dibuat segalane. Kaping 6. Neme kalau menung anak telu wedok lanang wedok kena sing dan senjang kapit pelancuran. Oh iya. Kuwi wajib dibuat segalane. Lah iki pungkasan kaping 7. Jangka pitu kalau menung anak loro lanang karo wadon terus sing darane bocah kedono kedini. Kedono kedini. Kuwi wajib dibuat segalane. Iya iya. Iku sing 7 manggon dina. Memang ngandake sing 5 manggon pasaran. Aku ya dununge ayo awit kok siji. Tak dununge sing sak perang 5. Kalau mono ing larake bareng nyambe singe to metune singenge. Iya. Ana sing dari bocah jero wanginen. Kuwi dadi dadah rumasane Bathara Kala. Semono iki uga janjine pendol nek durung diruat long nek wis diruat kok aja pisan-pisane loro. Lorone mbok nang nandur wale putih ana ing ngarepan omah. Iya. Ngasih anjangan nang rubuh. Kuwi ya dadi dadah rumasane Bathara Kala. Cakep oko kaping 3 Bathara Kala. Telune mbok menawa wong wadon mipis sawanan ngasih gandhi dugel tengah. Iya iya. Kuwi ya dadi dadah rumasane. Papate Bathara Kala. Papate mbok menawa wong adang dandang rubuh tanpa udan tanpa angin. Kuwi ya dadi dadah rumasane Bathara Kala. Lah iki pungkasan kaping 5. Sing 5 mbok menawa danak mung siji. Iya. Ora ana tunggale kena sing darani bocah ontang-anting. Iya. Kuwi dadi dadah rumasane Bathara Kala. Iya. Lah saiki kene ngono ngopo? Iki ana bocah lair mung siji. Wis dadi mamangsaku. Yen kok alang-alangi ngono kuwi dadi pepalang sapa kuwi? Bathara Kala. Nek ngono aten-atenamu kaya dene kaku kaya dene siglijen tumancep sak tengah samudra dionjak. Ombak sebenarnya bakal men kaya kelakuan kuwi. Hei, kowe nek lali tak elingake nek siling jawab jujur. Nek ngono jebul-jebul kowe lali karo aku. Pas lari bener, ya. Ana bocah iki nandang sekerta kaya ngene nek durung dirat. Tah monggo lho, semono kae ya wis tak ruwat. Sawangen aku etok-etok nganggo jengen kaki legeh-legeh nang bethek mono aku lambur jengen. Nek ora kanggo ngene tak kira kowe ora bakal wani aku. Diwaspadakno. Pentul karo tembem ya aku iki pawongane. Yen ngono kowe ngina kawan aku. Sebab ono kok ngarani no. Sajak suaramu kaya lagi mentas saka mobil aja. Akone arep apa? Ngene ya. Kowe ngerti. Terusake ya. Zaman heng wilahen. Zaman semono kae biyen ya. Jagat sing awang-awang. Terusake. Sing wong-wong adoh lor adoh kidul, adoh wetan lan adoh kulon. Iya. Anane brigad gede sing padha denggone jim-jim setan-setan sak panunggali. Iya iya iya. Akeh kiwan gede, akeh kiwan galak. Nanging alas kedung magleng ana geger. Ana peteng dudu petenge bengi. Ana padang dudu padange rino. Ana lindu sedina kaping 7. Sekap ini kutu-kutu walang toko penuh salang tunjang keweden sebab ana pengemar den Kimpong Kamjaya. Kae wong karang pardesan ora ana wong sing bakal wani mapakake. Nanging ana salah sawijine pawongan loro sing wani mapakake Kimpong Kamjaya. Sapa kae? Bathara Kala. Kowe ngucek-ngucek laku mesti Kimpong Kamjaya cilikamu. Kowe barang amone asetra gondola wis semono kae isih jeneng Kimpong Kamjaya ngandhakake ngamuke Kimpong Kamjaya semono kae ora ana padha wani nyekel. Ning pungkasane ana salah sawijining loro sing wani nyekel ireng cemani lukas kembaran semono kae ora liya pentul karo tembung pawongane ya aku iki. Oh, kowe. Aku iki semono sing wani nyekel. Lah sing bisa njupuk pengapel sakawuning sak jeneng ngalakan sapa kae? Ora bar selai pawongane ya aku iki meneh pentul. Lah sing awet jeneng Bathara Kala Dik Usman. Asal meneh Kimpong Kamjaya sing jenengake pentul karo tembung pawongane ya aku meneh. Lah sing awet dadah kromasa titise bapa dam ibu kok duwe 12. Sapa kae? Semono kae ora bar selai pentul karo tembung sing maringi semono kae. Lah iki pitangkung sing Ayo terusake. iki ana bocah lair mung siji. Wis dadi mamangsaku.
Terus penganggut dalan piye tiba Pendul? Nek kono jebul kowe iki lali janjine Pendul karo Tembem. Pas lali bener ana bocah lahir siji iku dadi memase Bathara Kala. Ning nek durung duruan. Tah mongko dina iki ana balwe Basukir iki wis tak ruwat. Tau danani ketengarane janur kuning pojok papat benang lali sekare omah. Tandane kae diruwat di Purwakala. Sawangan senajan ana lair mung siji kae wis tak ruwat tau dane tak Purwakala. Janjine Pentul lan Pusmana dieling-eling. Ayo. Ya, sak guting kelangan dina Selasa. Heeh. Saiki aku sing ngerti. Rentine Jebul bocah sing tak mongso mau anakmu angkat. lho. Wah, gangsire bocah kae duduk bedel kote ayam aku dadi pangtutan bapake. Ngene ya. Piye? Senajan putramu tak mongso dipati Pendul. Ora bisa kalu. Isih malang-malang ana sak jroning lalakan dipati. Aduh, watake kewan ora diisin. Dodene bocah ya ora sepiro dhuwure, gedhe ora sepiro. Kok untalke malang kok dondo. Kok kemah-kemah ngandhakake atos beden wati sebab bocah tak kalungi janur kuning. Lo janur kuning ini jagane kae pinaka kanggo saros saji. Sapa kang bakal ketulan janur kene jagan dempet ora disetan ora bakal doyan ana sejarah bakal diganggu apa ora dadi ngopo-opo. Percaya marang asane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rene kabeh iki dudu aku sing kluri ning kowe. Aku ora gawe paten pinaten. Sing baku bocah tokno waras kanthi kaya wingi-wingi mengko njaluk apa tak turuti. Oh, dadi cetane kowe njaluk utahe Joko Jelago. Iya. Tak sagoi tiba-tiba. Bagus. Nanging aku duwe penjaluk. Njaluk apa? Yen pancen ki bisa ngujuti. Raga kantilan sukma. Kantilan sukma. Kanthi dibongsong dening kain Gembala Seta. Weh. Bakal tak utake jati sing tumpengane Walaya temen jati tiba-tiba. Janji ya jangan kidro janji ya. Kowe bisa ngutake Joko Jelago kanthi jati-jati tumpengane Walaya urip wingi-wingi njaluk gantine si Joko Jelago ke raga sing kantilan sukma. Raga kantilan sukma, raga kantilan nyawa. Tapi pitik urip asal kowe kas lahir sing batin tiba-tiba. Siji dadi bebingunge aku. Apa kuwi? Raga kantilan sukma dikemul-kemul Gembala Seta artine werdine apa? Oh, kuwi sing kok. Ngene tak ngerti. Ya ayo. Apa sebabnya Bathara Kala kok njaluk raga kantilan sukma kanthi dibongsong dening kan iki Gembala Seta? Iya. Iku mono mentu wergi sing supaya kanggo nyuceni badan sirane Joko Jelagur. Iya. Sing supaya bocah kuwi mituhu dawuh wong lanang lan wadon. Ngono. Tekun ning gone agamane. Alhamdulillah. Anut ning gone pemerintahane. Iya. Sing supaya bocah kuwi dadi bocah sing saleh lho. Ya Allah, nek tak sawang wujud temololo ning jebul ora kanyono gegedho apik. Ya nek nyawang ki aja apik lan elek, ganteng utawa ayu. Nah jantur rupane ngono nek pas gegedhoan elek ya. Iki rupane elek ning gegedhoan apik. Ya kabeh durung kebukti lan nyatane. Utana banget tak wujudi. Ayo. Kaki legeye Alam. iki putramu Joko Jelagur Ngene are. wis diutahake saka lalakane Bathara Kala. Ngono are. Weh, Bareng mbok janji-janji janji-janji. mbok wenehi pitik urip banjur putramu ditokno. Pecotot. Wah, wis saking bungahku. Aku rumangsa bombong. Bombong. Rasane ngatine wong tuwa Ora bakas bocah arep disunatke malah ape ilang. Ayo bahaya. Alhamdulillah iki sore-sore bali. Rumangsa seneng atine wong tuwa. Nek wong tuwa atine seneng, biasane nek wong kuno ki digudang. Digudang. Mergo suwe ora tau ketemu anak putu. Ngutang ya sing lumrah. Ya sing lumrah to. Kaya tanggaku kalau. Tanggam nek ngudang piye? Nek tanggaku nduk. Besok nek payo mama njaluk gemblong 200. Ora dadi besanem lah. Ayo ke lah mano. Njaluk gemblong 200 sing entekno bengkok iku. Sing lumrah. Sing lumrah. Kalau ketiput ke sekilo tak marne ke sekilo. Iku ya kemediten. Kemeditan iki. Kowe iki ngewoya. Iki tak ngudang tak solawatane. Solawat supaya bocah iso imane tetek. Lho iya. Ngajine pinter, sekolahe pinter. Sing maca selawat ngekeh-kehne besok untuk kono guajare ditampa Gusti Allah. Untuk manfaat marang Kanjeng Nabi. Bukti lah nyatane ya bukti. Ayo, sholatu wa salamu ala Rasulillah.
Rasulillah Sholatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Sholatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Roti donat ning jero lemari ya jan apik primpen ora bocah sesuk sunat enggal-enggal mari alhamdulillah lho iya to dungane wong tuwa jan ngono jero kolah ketiban lemper nek sekolah dadi wong pinter sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Angin iki toko ngudang ki dikabul karo Gusti Allah Taala. Seger waras, pinter sekolahe, ngono. Lah kowe ngudang tarang padha-padha wong tuane. Aku ya selawatan ngono. Selawatan padha dadi bocah sing iman. Sholatullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah Ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. tuku tunak teko Medion Kok ado-ado. Lah pasar Doro sarane ki lah akeh dunah. ya ora sapusi Mbok apusi. Wong iki aku gandeng ngapusi walah mulane kowe elek lakoam. tuku jenang ning pasar Lho Kudus yo ancen gone kok suwur. dening isor wit klopo anakku lanang rupane bagus jelek gede pinter karo wong Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah. deng Dibacotake kakek. Rumangsa adem ayem atine Bathara Kala kaki legeyek sakwise mbok ijoli ananing pitik urip. Saiki ditekoni piye janji-janjine Bathara Kala marang kowe? ini kaya ngono Bathara Kala Ngono apa? kabeh kawujudan panyuwune lho panyuwunku nggih bisa wujudi kok sok balen panyuwun tak wujudi ning kepayi dinas tuwage ana dalem Bapak Sukres iki rumangsa kudu marem kowe taetok wonawani ora ana ganggu keluargane Bapak Sukres sedina sasi resai taun pindana kowe arep tindak ngono meneh rumangsa dheweke kuwatir supaya bisa mantep penggalih sak keluarga Udawa ana desa kene kowe enggal ya ku nibakno ya ku janji-janji ben didukokno kabeh para pamirsa rawuh kali Pak Sukres kabeh ayo janji karo aku Ya, Dipati Bendol. Rene aku njaluk lan penjaluk menawa kowe bisa ngujudi. Neng kene Bathara Kala bakal janji karo kowe. iku tandane janji ya Mulai wektu dina iki. tuwage kula ngetabuh papat iki ya Aku ora bakal wani-wani mecak bumine Joko Jelaku. bagus Sekabehane kutu-kutu Walangataga. ya Jempri Prayangan. Weh. Gendruwo, klangklak, blubel Banaspati. Kuwi bolore waku wis kabeh. ngandel percaya ngandel Kalamun ana siji lan sijine sing kepengin ngganggu Joko Jelaku. iya Aku sisah kok ngalang-alangi Dipati. kaya ngono Bathara Kala Lan kejaba saka kuwi aku bakal nyampurnakake
sengkala-sengkala sing manggon ana ing kiblat papat sing sok-sok ganggu anak putune Bapak Adam Ibu Kowe dipati bener. Iya iya. Sepisan. Siji. Yen ana sengkala saka wetan, Saka wetan. ditulak saka ulon bali mangetan. Bali ngetan meneh. Yen saka kulon, Saka kulon. ditulak saka wetan bali mangulon. Kowe bali ngulon. Yen saka kidul, Saka kidul. ditulak saka lor bali mangidul. Bagus. Yen saka lor, Saka lor. ditulak saka kidul bali mengalor. Balik mengalor. Dadi tengah kosong papan panggonane Joko Jelagur sak keluargane kanthi disiseni Bapak Adam lan Ibu Kowe dipati bener. Amin amin amin. Tak kira wis paripurna anggonku matur aku kira mosok koyo nelak njaluk papan padurung aku lan nomben-nomben aku dipati. Kaya ngono Bathara, aku wis percaya. Aku ngugemi apa dadi janji Bathara karo sandane. Kowe mau janji kaya ngono lan malah aku ya kuwi duwe janji pisan kas anggone sunat sing kenang Joko Jagdina sesuk. Mula-mula lunga tekan saka kedokteran lunga baline bisa selamat ora lasa Jawa apa lan anggo sunat utawa tetakan moga-moga selancar ana lasa Jawa enggal mari sebab bocah nedeg-deg bocah ya belajar. Mong ngono pawelingku. Nek njaluk papan dunung saka kene arah ngidul kula glagah rayo ke panggonamu. Kidang menjangan randu blatong pakanamu rawa sedo ben-benamu bali dumas peturonmu. Ning kosok baline pentul karo tembe janji Bathara kala sadane. Kowe aja pati-pati lilir. Nek durung tejo ngantek saka lor wetan aja nganti lilir. Nek isih nemah lilir ngageta sekabehane anak putune Bapak Adam Ibu Kowe. Kowe sak bola wadi bol kraton warsani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kae sesasi jatah pasar sependuke gawan kabeh tak ucali kembang jeruk raja balio ya rono. Sawising Bathara Kala mbok wenehi papan dunung ora bakal ganggu gawe marang bumi klarase Wis ora ganggu. Joko Jelagur. Janji. Lah ngene iki mau kowe karo aku gawe jengen samaran Ana untunge. kasunyate iso ketemu karo Bathara Kala. Lah maune kowe jengen samaran kaki legeyek dadi pentul. Balik pentul. Maune aku nini legeyek dadi tembe meneh. Lah bocah sing mbokai jengen samaran Joko Jelagur dibalekake Balik jengene jenenge meneh. yo adik Muhammad Nazirul Asrof ya toh. Rene mau kowe janji karo Pas iku Sukres. Pak Sukes saiki ditimbali ning kene Pak Sukes. Assalamualaikum. Ngudari kupat luar Pak Sukes. Bismillahirrahmanirrahim. Bari kuat luar pinaka kanggo sarana nyuwun karo Gusti Allah Subhanahu udarana lan nglipi Bapak Sukres. Dina iki lukar kalih sedaya. Dadi keluarga sakinah wa mawaddah warahmah lan putra idruat dadosa putra sing saleh. Amin wa amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa to syarat-syaranane wong Jawa? Kok nganti Pak Sukes ngudari kupat luar? Ateges luar. Luar lukar. Anggone ngruwat putrane luar mbuga krama putrane sesuk disunatke. Ya toh? Ya. Wis pudar. Mulane ngudari kupat luar. Sing jeneng kupat nek ana lupat-lupute Bapak Sukes, muga-muga dipun pangapura marang Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalipun Pak, nah niki wujude sandangan. Sing kawak sing bedina dinggo marang putrane jenengan padha karo jiwa ragane. Mulane sing dicaplok sandangane nggih mangke niki dikubur dipendhem supaya sampurna boten pikantuk dinggo meneh. Tembunge cara Jawa wong niki adat kejawen. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora mendem sandangane anakku lanang ning aku mendem sengkalane anakku sak keluargaku. Moga-moga dirindhoi Allah paring ana seger waras selamat kalih sambikara mboten pikantuk rubida menapa-menapa. Pun ngoten niku nggih. Nggih mangke dikubur. Monggo.
Sarana kok ana wadah tembur tegese. Tembor kon niku gemboro kajate Bapak Sukres sak keluarga Bu Eni. Nek dina iki mbiyorowake wis ngluwari cara adat Jawa anut adat ritual Jawa. Sadurunge tembur kok ana beras kuning. Lek mboten baten yen nang-ningno wis pirang-pirang taun laksanane ing dina iki dibarengake surate anake. Kembang setaman tegese Dol. Asale ra iman bisa iman, asale ra uman bisa uman. Duwe cilik raja-raja tegese. Nek wong tuwa kae ngarani wajib, dadi Iya. kewajibane wong urip lah wong Kewajibane wong tuwa ngopeni nggula mentah anak, wajib sunat sekolah yo nyekolahke. Wis kewajibane wong tuwa ki akeh banget nganti tuwa. Bisane sampurna Dol. iki bare bapak iki. Iki kok ana godhong telu cacahe. Iki godhong telu cacahe iki dhewe-dhewe jenenge Bem. Siji godhong alang-alang, godhong loro godhong apa-apa, telu godhong luweh. Siji godhong alang-alang sawiji apa, papane godhong apa-apa. Ana sejarah bakal tumama sebab ana godhong luweh lebih kejaba lae digawe iki samu barenge luweh kabeh. Luwih lebih ora nganti kekurangan. Lebare nyambut gawe lan budaya iki ya mbogani bisa kabeh turah ora bakal gangsa lancar aku nyambut gawe tebang sekali cekak teker. Bisane sampurna Dol. Apa Bapak? Bapak. Syarat sarana sing pamungkas kok ana kendhil cilik ana tutupe tegese Dol. Siji pasok kekep pas le jangkep wong Jawa kurang siji kurang ruwatan tok darat kurang iki dijangkepi digenepi. Heeh. Ana kendil cilik tutupe werdine manusa meneh. Nek duwe cacat ora usah ditutup kaya dene kendil cilik iki. Aja dilali-lali, aja nglali-nglali kaya tutup Masuk kendhil iki badhe ngebet-ngepo di awake dhewe mergo wong dihuni. Bisane sampurna Dol. Pecah kono. Kendhil cilik utawa pasuk kekep sawise tak tibakake ning Siti Bantala. Iya. Kok suarane mak biar apa tegese Dol? Jumbo karo aten-atenane Bapak Sukran Ibu Yani ya kene dhewekne rumangsa kedreng-dreng mikir berarti bunga atine piar kok dene Biar padang atine padang penggalih kaya pasuk kekep. Sadurunge pasuk kekep kok ana kewane loro tegese Dol. sene-sene donya ana loro. Ana rina, Kudu ana bengi, ana padang, kudu ana peteng, ana apik. kudu ana eli, Aku diganjar sing apik, ana sing elek. sing elek ya kowe. Aku Lho isine donya ana loro, Ana loro. ora kena meri. ora sameri. Ya ana sing ganteng, Ana sing eli, aku diganjar sing ganteng. sing eli. Ya kowe, Ah. ya aja meri sine donya ana loro. Tukang borong ta ya. Ya ana sugih, Ana sing ra duwe, aku diganjar sugih. sing ra duwe Ya kowe, ora duwe isin. mergo Gusti Allah dudu misin kowe keturon. Ya. Ora kena meri wong ancen isin donya ana Sine donya ana loro. loro. Iya iya. Sing elek buara kowe kabeh. Ya ya wis ora apa-apa. Niki Bapak Ibu niki pangruatan sampun rampung, mangke wonten sulapan nggih. Atraksi. Monggo do mirsani sulapan nggih, atraksi. Mbok bilang nggih kula nindakaken pakaryan pangruatan putra ontang-anting wonten kekiranganipun, wonten kegujikanipun, wonten tindak tanduk iso suku mbok menawi boten saged meranani, boten saged ngresapi wonten ing manah panjenengan, kula sakanca rombongan Barungang Warta Utama Karangrawa nyuwun agunging pangapunten ingkang ageng. Kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh.